Dan sembani ring kapur-puri sangur bengeran Gunes wicarane piting klapa mawe buka saratku yang kanan Inggih punika gemlaring ing padukuhan Tugu Rama ingkang kalebet Nawangan Pacitan Padukuhan Tugu saklangkung Gemari Pakarta Tata Raharja mirah sandang sarta pangan Dalane pating palengkung banyune pating careweh parandinan dadosaken makmur sedaya para kawula ing Tugu Rama inggih sinten ingkang kepareng pinak lenggah. Wah, punika nggih. Nyanipun Bapak Juyatno sarimbit kangkeng garwa nggih. Nyanipun Mbak Yu Martini miwah kadhakaken saya para putra gangsal. Anggenira pratu wonten ing negari Medhang Kamulyan sawan ngasanipun Sang Prabu Darma Pikukuh. Bareng ngantos Mbawacana kasarep swanira inggih Kyai Dalang Kandha Bono inggih dalang sejati ingkang kadhakaken dhateng sedaya para prajangga sawetawis lenggaira Sang Prabu teka kaya mangkono wijining pangandika ingkang dene kawya sing lisan
Remara remang swamong ambreng ati karunaning kaswasa haning marga memalatku sang kondo astratmu ojo mengkoto putraku mantu Joko Sondong nggonira ingsun daeng padi dalang penguratan apa santuk gawe Joko Sondong nggih lho inggih sinulistunipun mundi pangestunipun paduka ingkang sinuwun menika sampun angsah damel menika Kyai Dalang Kandha sampun kula dherekaken rawuh wonten ing negari Medang Kamulyan ya yen mengkono syukur sekedhi jemurung mangke to syarat dipun tepangaken kula kepareng badhe nderek tepang Gladiwanuh menapa les paduka menika ing asma Kyai Dalang Kandha inggih leres pangandikanipun Sinuwun Prabu bilih kula menika pun Dalang Kandha inggih dalang sejati menapa leres paduka menika ingkang judul Sinuwun Prabu Darma Pikukuh inggih leres kula menika Prabu Darma Pikukuh lugunipun mekaten Kyai Dalang pramila panjenengan kula suwun rawuh wonten negaring Medang Kamulyan mriki lugunipun kula dipun tangising kayan inggih menika tasih klebet kawula klebet wewengkon ing negari Medang Kamulyan inggih menika nyanipun Bapak Juyatno kayan Ibu Martini menika rawuh wonten ing negari Medang Kamulyan nganti putra gangsa sedaya menika estri menika miturut saking keparipun Bapak Juyatno menapa dene keng ramanipun inggih menika Pak Timan menika Rening tiyang Jawi menika ampun ngantos sok nilaraken adat Widiwidana wiwit jaman simbah-simbah rumiyin menakaten menawi kagungan putra gangsal namanipun Pendawi syaratipun dipun ruwat supados icamara sukertanipun ing pamripun tembe tansah minantu ing karahayon katentreman kamulyan salami-laminipun wekdal menika kepareng kula badhe nyuwun senjata pitulung kula aturi ngruwat dhateng putranipun Bapak ingin Bapak Juyatno dene Ibu Martini inggih mboten langkung setaken dawuh inggih Bapak Kyai Dalang nyan kula suwun rawuh wonten ing sudha kula mriki kula badhe nyuwun pitulungan dhateng paduka rene kula menika inggih mboten badhe niraraken dhateng adat Jawi awit kula menika tasih tunipun tiyang Jawi mongko miturut jaman simbah-simbah rumiyin menika katerusipun menawi gadah anak gangsa atau setri sedaya menika syaratipun dipun ruwat badhe kados menapa badhe kula lampahi dinten menika pramila nyan kula suwun rawuh wonten ing sudha kula mriki kula badhe nyuwun kula aturi ngruwat dhateng nirmalipun anak kula supados kula kayan garwa kula ibunipun genduk semrambahipun anak-anak kula ngantos dumugi sak turun-turun kula turun-turun ibunipun tansah manggya teguh rayu widada pinaringan panjang yuswa agung rejekinipun inggih menawi tela mekaten kepareng badhe kula miwiti kula badhe maos inggih menika wedha purane dumadi utawi wedha tulak balak kepareng kula aturi midhangenaken Siwa kalung enten apa Kyai Dalang kelire apa wis sampun keliripun kula jaring katenjing wapun komplit pun kantun monggo kula aturi nindakaken anggenipun badhe andalang ya syukur segedi jemurung yen mengkono aturana marang kabeh para prajaga kang supaya kirin ya kuwi ngake ayak-ayakan Siwa kalung nggih monggo sederek kula para prajaga kula aturi ngaken ayak-ayakan ki mawon oh
Aum awigenam swastiastu namasidam siparatutat astu asdo tabik-tabik risang tabik sun angidung kidung kusi banyak dalang ing endi nggonira lungguh radosa padha kumitir ametreng singa prajnana anggupita narawangsa gendere pinathet barang menyaring prasada sira kakiatangiya ngadeka ning ringin sungsang amrango ampel gading tugelen karyaning sanggar sanggar-sanggar panguratan ujar ala panguratan tindak luput supataning para werda kaki ngruwata mala sukerta ngruwata sagunging raga gelah tlutuh 73 rinuwat brasta sirna lungguhku sangga buwana telapakan kupakuning bumi geboku hewang nagaraja dene kelirku sang Tejamaya gawangan sang Retna Bara plunturku sang Alimengan blentongku sang Surya Praba sang Hyang Guru kang mriksani widodara kang gameli widodari kang nindeni kang nonton padha katon kang tinonton ora katon amawi genam astu namasidam wong wilaheng ana geni saka wetan putih rupaning geni apa karyaning geni ambrasta durga kala sirna suh brasta dening geni kang saka wetan kang awujud putih wong wilaheng ana geni saka kidul geni kang rupane abang apa karyane geni ambrasta marang Nirmala Durga Kala Sirna kabrasta dening geni kang sawa kidul. Wong wilaheng ana geni saka kulon. Kuning rupane geni apa karyaning geni. Ambrasta marang Durga Kala Sirna sipating memala. Ita musta kabrasta geni kang saka kulon kang rupane kuning dene geni. Kang saka lor kang wujud ireng apa karyane geni ambrasta lolo sifat Durga Kala Sirna kabrasta geni ireng kang mapan wonten ler. Wong wilaheng ana geni ana tengah. Apa rupane gening miku bisa ambrasta marang sipating lolo Durga Kala Sirna saking kabrasta geni kang saha tengah. Sawetawis Kyai Dalang kandha buna anggene Mas Mantram Sabdi dereng antos simbah pangandika dadak sakala praptaning Sang Hyang Bathara Kala aku sing teka Kyai Dalang